Karang karang tan kenopi nomto
tur angkoro kang kasuwur gawe tunane saksomo yen leno kono bi Yo.
Gas laras. Gas laras. Sanggar seni Bedikas laras. Yo. Thank you.
saben dina mung alamun jroning sepi sepi sampun amun tansah katul wawayanganmu doni mas wong ayu Oh.
kang ampura kumpati manunggal ing kawul Gusti kanthat ati bakal tumati mukti ingsun tanpa piranti. Tunggu
semono nalika biyen biyene tresno aku nganti lawase Anggit yang mumeti. Di hari ini lah kena kenapa lagi? Mbak pernah yang kena pandutan pamundutan lelaga. Pak Aceh, Pak Aceh, penek no pimpin kuih. Apa Pak Aceh?
Manon. Ayo. Lagu sing sedih yo. Wah. Aku yo kayak pengen cidra-cidra. Aku gerbungan ya. Lali janji nih, waduh pesaketan kan mbak. Di WA jajal mbak. Di telepon. Paketannya masih apa mbak? Iya. Oh, nyuntik deh nama. Bantal, bantal apa pripun? Mas Anggit. Iya. Ya, lali janji nih. Ya, oke. Tasi sesangan sanggar seni berikat selaras. Lali janji nih. Yo, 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 yo,
Thank you.
rekan sigro anlo bedowolo ing alas Wonomanto prajurit Singogarong kulawan prajurit ing Prabu Lono Sewandono kan sigro arepet kusumane kayu songgo langit Solo Gagio peperangan kok kesko kongga Undangan prawatya kang sawet